Jadi Kanjeng Nabi wis susah payah dakwahi wong kafir, ternyata mereka ora padha iman. Susahnya Kanjeng Nabi tambah gede, penyebabnya di samping itu adalah gara-gara wong-wong terdekat Kanjeng Nabi akeh sing ora iman. Abu Jahal pernah paman, tapi justru malah sing tentang Kanjeng Nabi. Abu Lahab ya padha ngono. Padahal pada saat Kanjeng Nabi lahir, Abu Lahab senenge ra kaprah sampai merdekano budak. Itu Abu Lahab. Tapi ternyata orang yang berani menentang Kanjeng Nabi ternyata Abu Lahab. Pamane piyambak. Mulane nek tentang tonggo iku ora patek sepiro. Nek sing nentang kok keluargane dhewe sampai ada wong ngandani wong ternyata anake dhewe mbantah. Wah, lara ati tenan iki. Begitu pula Kanjeng Nabi. Mulane nek ayat liya disebutno la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Menawa hatimu itu sumpah mah. Gara-gara mereka tidak iman. Karena mereka ini adalah orang-orang meskipun pamane Kanjeng Nabi tapi punya jasa ning Kanjeng Nabi. Nggih, punya jasa ning Kanjeng Nabi. Artinya punya jasa, mereka itu peduli dengan Kanjeng Nabi. Pancen cobaane ngono nggih. Sampai titeni mawon mulai Nabi Adam, para nabi itu pasti punya musuh-musuh terdekat. Orang-orang dekat. Sampai titeni mawon. Satu contoh Nabi Adam nggih. Wis kita runut mawon nggih. Mulai Nabi Adam. Nabi Adam kuwi duweni anak Qabil Habil. Tukaran pertama kali, paten-patenan pertama kali ya anake Nabi Adam. Qabil mateni Habil. Malah nek zaman saiki kok ana paten-patenan iku wis wajar. Mulane sering tak terangno, perkara kuwi nek wis disebut ning gone Quran mesti terjadi. Kalau Quran menjelaskan tentang Qabil mateni Habil, kriminal sing rupane mateni, mesti zaman akhir ya ono sing paten-patenan. Mulane sampe nek ono paten-patenan gak usah kaget, Quran wis nyebut ngono. Nek ora ono paten-patenan justru malah sampean kaget ngono lho nggih. Lah yo nek bahas Quran kok ora terjadi iki piye? Lah ngono mestine. Ora kok nek ono paten-patenan malah kita kaget, nggih. Justru malah boten kaget, nggih. Soalnya wis dibahas Quran. Perkara iki wis dibahas Quran mesti terjadi. Ya, jadi pertama kali Nabi Adam ndadani anake dhewe wis kangelan. Nabi Nuh padha ngono. Di antara musuhe Nabi Nuh iku putrane piyambak kan. Yo sampean nek bantah tonggo ora patek sepiro. Semisal aku ngomongi sampean bantah ora patek sepiro, ora patek ngefek. Umpama aku duweni anak ternyata anakku takani, "Cung sing sregep ngono bantah." Pak sampean ora sregep, ora ati tenan. Soale anak dhewe tonggo ora patek sepiro. Biasa pemenang tonggone biasa ngrasani, "Wah, tambah ra ngefek blas." Iku sing pertama. Contoh meneh di antarane nggih. Contoh meneh di antarane. Iku Nabi Musa. Nabi Musa kuwi cilikane tek rawat Firaun. Nggih. Nabi Musa tek rawat Firaun. Tapi wong sing paling nentang Nabi Musa ya Firaun. Jadi orang-orang terdekatnya Nabi Musa. Nabi Isa juga sama. Ojo sampai anggap Nabi Isa boten. Nabi Isa itu nek cara gampangane wong alus. Cara nisbate pipi tek kampleng, pipi kanan tek kampleng, pipi kiwa tek wehno. Saking halusnya Nabi Isa. Tapi sapa sing nyangka sing ngarani Nabi Isa itu adalah anak Tuhan, iku ya muhibbine piyambak. Nggih, wong sing idolakno piyambak. Begitu pula Nabi Muhammad. Nggih, dadi Nabi Muhammad ternyata dimusuhi pamane piyambak. Nggih, kaya Abu Jahal, Abu Lahab. Nggih. Iku pancen takdir wong nek wis kafir ya ngono. Sampeyan kandhani ora bakal ngefek, ora sampeyan kandhani ya ora bakal ngefek. Tapi tugasnya kita masing-masing dari orang mukmin itu punya tugas nyampekno ajarane Kanjeng Nabi. Di antaranya ono hadis balighu anni walau ayat. Sampekno sangka aku meskipun itu cuma satu ayat. Itu bukan tugasnya kiai, eling-eling. Bukan tugasnya kiai. Semisal satu contoh di antaranya ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah dirimu, jagalah keluargamu saka api neraka. Iku tafsirane para ulama adalah masing-masing dari kita orang beriman punya tanggung jawab menjaga diri kita.
punya tanggung jawab menjaga keluarga kita. Itu bukan tugasnya kiai. Mulane umpama kita nggadahi putra, nggadahi putri umpama nggih, wis kita titipno ning gone pondok utawa kita titipno ning gone sekolah. Ojo kok terus kita pasrahno bokokan, wis tak serahno sampean aku ora melu ngurusi. Lho sing gawe anake sampeyan lho. Wong liya kok napa ngurusi. Padahal dawuhe ning gone Quran ku anfusakum wa ahlikum nar. Iku dawuh Ibnu Abbas, Abdul bin Abbas. Iku tanggung jawab masing-masing. Mulane kena titeni nek ana ayat Al-Qur'an kok ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina amanu. Iku kewajiban individu. Misal kutiba ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Itu tanggung jawab masing-masing. Ora iso kemudian kiai ini poso rakyatnya ora poso. Selesai kok enak men dadi rakyat. Sapa sing minat dadi kiai nang ngono. Gak ada sing minat. Dadi tanggung jawab masing-masing. Nggih. Mulane nggih, sampai nek didhawuhi Kanjeng Nabi semisal balighu anni walau ayat, berarti tanggung jawab kita masing-masing menyampaikan entah iku ning gone keluarga piyambak, entah iku ning gone anak, ning gone tangga, utawa ning gone umat lah. Meskipun itu cuma satu ayat. Mulane sampean titeni nggih, Kanjeng Nabi pertama kali dakwah iku justru malah Kanjeng Nabi khitobi Allah Subhanahu wa taala wa andir asiratakal aqrabin. Sampeyan kudu meden-medeni keluargamu dhisik Muhammad. Ora kok umat mboten nggih. Kanjeng Nabi malah dawuhi wa andir asiratakal aqrabin. Keluargamu sing pedhek-pedhek lho kandhane dhisik. Meskipun demikian ternyata Kanjeng Nabi juga mendapat perlawanan dari keluarga piyambak. Semono uga nggih panuruse Kanjeng Nabi mesti ya ngono. Dadi ana pancen cara gampangane wong sing musuhi lingkungan keluarga piyambak, wong Jawa ya ono. Wong Kanjeng Nabi wae ngono. Wis paham nggih? Dadi iki kaitane wong kafir dikandani utawa ora dikandani tetep ora iman nggih. Soale jatahe pancen mata alal kufri, mati dalam keadaan apa? Kufur. Lah kita itu wajib menyampaikan. Nah, tugas dari dakwah ini fungsinya adalah satu, minimal ajaran Islam itu terdengar, minimal ajaran Islam itu sampai kepada mereka, meskipun pada akhirnya mereka menentang atau bahkan mereka apa? Menolak. Yang penting tekan kupingin dhisik. Karena kadang barokah sering dibahas, akhirnya mereka ngerti. Umpama ora tau dibahas, kadang nggak ngerti karena nggak tahu apa dibahas. Barokah sering dibahas, oh ternyata ajaran Islam gini, ajaran Islam gini. Semisal satu contoh kayak gini, ini adalah pemikiran-pemikiran yang merapat genah ketika mengomentari Islam. Islam itu agama pedang. Ada komentar-komentar yang seperti itu. Islam itu agama apa? Pedang. Karena senengannya perang. Senengannya perang. Kalau kita sebagai ahli sejarah Islam, itu nanti akan mengerti persis di mana Islam itu sama sekali tidak mengandalkan perang. Contoh sampean ya, Kanjeng Nabi itu diangkat Nabi yuswa 40, kapundhut 63. Selama Kanjeng Nabi ku ning gone Mekah itu 13 tahun. Dadi kira-kira Kanjeng Nabi hijrah ning gone Madinah kuwi yuswane 53. Karena gini, Kanjeng Nabi diangkat dadi nabi iku usia 40 tahun. Bersama dengan Sayyidah Khadijah mulai dari Nabi sampai Sayyidah Khadijah kapundhut Kanjeng Nabi yuswa 50. Jadi Sayyidah Khadijah menemani Kanjeng Nabi jadi Nabi itu selama 10 tahun. Kanjeng Nabi yuswane 50, Sayyidah Khadijah kapundhut. Setelah 3 tahun, yakni usia 53 tahun, Kanjeng Nabi nembe hijrah. Lah selama 13 tahun di Mekah, Kanjeng Nabi itu tidak mendapatkan perintah awak perang. Perintah ning gone Quran kanggo Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi ning gone apa? Mekah. Iku mesti kon sabar wae, kon sabar sithik-sithik, sabar sithik-sithik, sabar. Cara sampean sithik omongi ngono. Wah, ngelu tenan iki. Dulu ya sampean bayangin lho, Kanjeng Nabi nate salat teng ngajenge Ka'bah. Salat teng ngajenge napa? Ka'bah. Lihat bareng sholat nih gue ngajeng Ka'bah, ternyata ono wong musyrik ora seneng. Akhirnya gue telepon.
Sebagian riwayat ngandakno bekasi bayi. Ari-ari tau apa ya, sebagai sejenis gini kula. Iku tek templono Kanjeng Nabi. Lah biyen iku wong Islam pada saat ning Mekah masih lemah. Ketika Kanjeng Nabi dianiaya seperti itu, orang-orang Islam, sahabat-sahabat Kanjeng Nabi sing ning Mekah, gak wani nulungi Kanjeng Nabi. Sing wani nulungi Kanjeng Nabi Sayyidah Fatimah. Ya pernah saya cilik. Sayyidah Fatimah. Iku sing wani nulungi Kanjeng Nabi Sayyidah Fatimah. Iku isih kon sabar. Isih kon apa? Sabar. Ono perintah kon perang itu ketika Kanjeng Nabi wis hijrah ning gone Madinah. Jadi selama 13 tahun ngempet. Lah yo sampean bayang lho, sampean lagi organisasi ini tekniknya. Mangkel wis ora kaprah kok. Apa meneh harga diri. Ya. Lah yo sampean umpama lah lewat dalan, terus koncone sampean nggo hotel itu wis sabrobur, muangkel mesti. Cara bacokan wis layani. Tapi Kanjeng Nabi kon sabar selama 13 tahun. Dan Kanjeng Nabi menyaksikan penyiksaan itu tidak dialami Kanjeng Nabi piyambak, tapi sahabatnya bareng yang ngalami itu. Lah Kanjeng Nabi itu anggar ngerti sahabatnya siksa, Kanjeng Nabi itu mesti gak kuat. Iku saya perintah kon sabar sampai Kanjeng Nabi hijrah. Lah ketika Kanjeng Nabi hijrah ning gone Madinah, peperangan itu ketika Kanjeng Nabi tersegesan cuma 77 kali. Ya, catatan sejarah. Dari Kanjeng Nabi dari Nabi mulai umur 40 sampai 63 tahun itu peperangan terjadi 77 kali. Dari 77 kali itu yang diikuti oleh Kanjeng Nabi itu cuma 27 kali. Jadi yang lainnya Kanjeng Nabi boten derek perang. Ya, jadi 50 peperangan Kanjeng Nabi boten derek, yang 27 beliau napa? Derek. Aneh meneh, nggih, di antara keanehan meneh, Kanjeng Nabi ku ora tau mateni wong. Dole yo perang adu fisik. Kok ora mateni wong ku nek ora Kanjeng Nabi gak ono. Dadi sing mateni wong kafir yo sahabate Kanjeng Nabi. Ora kok Kanjeng Nabi. Lha iku nudono wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi diutus pancen gawe rahmat. Dadi ora ono wong kafir buat Kanjeng Nabi mati gak ono. Sing mateni kuwi apa? Sahabate Kanjeng Nabi. Lah yang perang adu fisik selama 27 kali. Nang wong kafir harus dipateni. Padahal Kanjeng Nabi nggo pedang. Iku ya termasuk keanehan meneh. Jadi cara hitung-hitungan nggih, dari 77 peperangan dibanding no zaman jahiliyah itu sudah tidak seimbang. Zaman jahiliyah itu bisa dikatakan cara gampangannya tiap dino perang. Bayangkan 1 tahun itu kan nek cara Masehi 365 hari ya, 365 hari. 1 tahun itu hampir dalam catatan sejarah itu sekitar 100-an perang 1 tahun. Lah Kanjeng Nabi perang kuwi mulai Kanjeng Nabi ning Madinah. Kanjeng Nabi ning Madinah itu 10 tahun. Itu catatannya baru 77 peperangan. Sing ikuti Kanjeng Nabi 27. Lah iya nek ngerti sejarah ini orang mungkin kita kemudian mengatakan Islam adalah agama pedang, senengane apa? Paten-patenan. Malah ngajine ora katam ngopo. Wis kaitane innal ladzina kafaru sawaun 'alaihim andartahum am lam tundirhum la yu'minun. Meskipun koyo ngono tetep wajib kita dakwah. Mulane ing Al-Qur'an tik dawuhna ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Soalnya sampean ngandani tok iku wis ganjar. Mulai satu contoh ngene nggih. Sayyidina Ali karamallahu wajhah iku nate diutus Kanjeng Nabi. Nggih, nate diutus Kanjeng Nabi dadi panglima perang. Pada saat itu cara gampangane nggih mau Kanjeng Nabi ngumumno. Sesuk aku bakal ngewehno bendera minangka wong sing tak wehi kuwi dadi panglima perang. Wong lanang sing ning kono yuhibbullaha wa rasulah wa yuhibbu wa rasuluh. Wong lanang sing seneng Allah, seneng Rasulullah. Allah dan Rasulullah juga seneng wong lanang kuwi.
Cuma Kanjeng Nabi bahasane pancen rahasia no. Wong lanang sing seneng Allah kalian Rasule lan yo seneng Allah kalian apa? Rasul. Nggih mau sore cara gambaran. Dalu-dalu sahabat bodho ratu. Nggih. Yo nebak sapa wong lanang iki sampai sifate Allah koyo ngono. Sifate Kanjeng Nabi sampai koyo ngono. Sampai Sayyidina Umar kerentek ning atine. Muga-muga padahal Sayyidina Umar itu wong sing paling ora seneng pimpinan. Jadi panglima, apa meneh dadi pimpinan, dadi amirul beliau paling boten seneng. Tapi nek kersane pengen dadi amirul mukminin jadi. Tapi beliau boten seneng. Tapi pada malam itu, nggih, Sayyidina Umar itu seneng pengen dadi panglima. Kenapa kok seneng? Soalnya sifat yang disebutkan Kanjeng Nabi ini wong lanang sing seneng Allah lan Rasule lan disenengi Allah lan Rasul. Goro-goro sifat itu. Sayyidina Umar ini lah wong sing ora pengen blas pada saat itu adalah Sayyidina Ali. Okay. Kenapa Sayyidina Ali kok gak pengen? Lara mripat. Okay. Sayyidina Ali lara mripat. Lah wong lara mripat tapi dadi panglima kan yo ora pas niku. Apa lara mripat. Malah picek ngene-ngene kan malah repot kabeh. Tapi isuke nggih Kanjeng Nabi ternyata sing tak goleki Sayyidina Ali. Padahal Sayyidina Ali ora ngetok. Ya lara mripat, nggih, lara mripat. Kon nyelono di Sayyidina Ali. Akhirnya Sayyidina Ali menghadap Kanjeng Nabi dalam kondisi mripate sakit. Tek suwo Kanjeng Nabi iso nyuwuk. Kanjeng Nabi iso nyuwuk tenan. Dawelas Kanjeng Nabi waras, nggih. Waras itu Kanjeng Nabi, nggih. Kemudian Sayyidina Ali tek dawuhi di antara dawuhe Kanjeng Nabi niku Sayyidina Ali, fa wallahi la yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min ayyakuna laka humurna atau kama qala Rasulullah. Demi Allah pangeran dudono wong siji lewat awakmu iku luwih apik tinimbang sampeyan duweni kendaraan yang terbaik. Jadi iku dawuh Kanjeng Nabi niku Sayyidina Ali. Ini. Jadi umpama nggih pangeran ngersakno ana wong tuk hidayah. Nggih, semisal asli ora tau gelem ngaji, sampean jak akhire gelem ngaji kan ya termasuk hidayah. Nggih. Asline wong kafir terus akhirnya masuk apa? Islam. Ora tau salat sampean jak apa? Salat. Iya termasuk apa? Hidayah. Wong siji entuk hidayah saka Allah lewat sampean iku luwih apik daripada sampean duweni kendaraan yang terbaik. Iku dawuhe Kanjeng Nabi niku Sayyidina. Mulane nggih biasane nek ulama-ulama sing alim, ulama-ulama sing alim targete gak mulu-mulu. Sing penting ana wong siji lewat aku ning kono akhire untuk hidayah. Wis ngono tok. Ora mungkin terus duweni bayangan duweni santri pirang-pirang, duweni muhibin pirang-pirang ora patek minat asline nggih. Karena targete mboten mulu-mulu. Nggih, targete mboten mulu-mulu. Wis biasa-biasa wae wong dawuh Kanjeng Nabi, fa wallahi la yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min ayyakuna laka humurna. Pangeran dudu wong siji lewat awakmu iku luwih apik daripada sampean duweni kendaraan sing terbaik. Padahal dawuh Kanjeng Nabi, man dalla ala khairin falahu mislu ajri au kama qala Rasulullah. Sampean dudu wong siji. Semisal ono wong Islam tapi ora tau sholat. Terus sampean kandhani ayo sholat. Akhirnya melu sholat. Ganjarane wong sing sholat gara-gara sampean dudono iku tek transfer dari sampean kabeh. Kono ya untuk ganjaran, sampean untuk ganjaran. Lah bayang umpama santri ini sampean siji lho. Ngejak wong liyane. Bukan akan berurutan. Dan ganjaran sing tek transfer iku ora mungkin ngurangi ganjarane wong sing amal. Lah umpama sampean tak kandhani, "Jong, sedekah." Meskipun 500 lho, aku ora sedekah sampean sing sedekah. Sampeyan untuk ganjaran, aku untuk transfer ganjaran. Saking enake apa? Nudono. Mulane nggih, sampean niku nek ngandani wong apik, umpama ora dinut, ora tik gugu, ya sampean santai mawon. Wong sekelas Kanjeng Nabi mawon ngene. Nggih. Ya pancen nggih, nalurine wong utawa sahwate wong nafsune wong nek kandhan-kandhan apik iku karepe ya sing tek kandhani apa? Nurut karepe nggih. Tapi sampean kan gak pangeran nggih. Mulane umpama ana wong sing pantes diturut, kabeh wong kudu nurut. Faktane ya kudu nurut. Mestine Kanjeng Nabi
Kanjeng Nabi pamane gak gelem nurut. Wes ya. Dadi umpama sampeyan ngandani wong apik ora nurut, ya biasa wae, biasa wae. Ora usah terbawa apa? Ya maksud kandhani apik-apik. Ora usah biasa wae, biasa wae. Bismillahirrahmanirrahim. Wes iki tersane minangka alasan nggih, kenapa kok mereka gak iman khotama wis ngecap. Khotama wis ngecap sapa Allah, cara wong kuno maknane ngelak nggih. Khotama wis ngelak wis ngecap sapa Allah ala qulubihim ing atase pira-pira atine alladzina kafaru. Ayat tobat tegese ngelak sinten Allah alaiha ing atase qulub wastausaqa lan amrih naleni sinten Allah. Fala yadkhulu mongko ora mlebu ha ing qulub apa khairun apa kaapian. Dadi cara gampangane ati kuwi wadah wis ditutup. Jadi orang mungkin keapian iso mlebu. Wa ala sam'ihim lan iku ing atase pengrungune alladzina kafaru ay mawadihi kesepira-pira panggonan ngrungune alladzina kafaru fala yantafiuna mongko ora ngalap manfaat sapa alladzina kafaru bima kelawan perkara yasmauna kang padha krungu sapa alladzina kafaru wa imam minal haqqi bayane kebenaran wa ala absarihim lan iku ing atase pira-pira mripate alladzina kafaru disawatun utai tutup ai kita tegese tutup fala yusiruna mongko ora iso ningali sapa alladzina kafaru al haqqa ing perkara bener. Walahum lan iku tetep kedhe alladzina kafaru ada pun utawi siksa adimun kang gedhe ai kawiyun tegese kuat daimun. Wis iki nek cara gampangane cara kita ngomong kuwi ya alasane. Kenapa wong kafir ora iman nggih? Padahal wis tekandani, wis teweden-wedeni sampe nek ora iman kuwi jatahe mlebu neraka selawase kok tetep napa mboten iman. Alasan yang pertama khatamallahu ala qulubihim. Pangeran pancen wis nyegel, wis kunci, wis gembok ati-atine wong kafir. Mulane nek cara bahasane Imam Ghazali, ati iku minangka kaya raja. Sedangkan anggota tubuh itu laksana rakyat. Nek atine wis semo, aja arep-arep sikil kon melampah apik ora iso nek atine wis kotor. Jadi ati ini minangka kaya raja, sedangkan anggota fisik adalah rakyat. Rakyat kuwi anut apa nggone raja. Lah saka ayat iki nggih, khatamallahu ala qulubihim iki nuduhno ati kuwi anggotane manungsa sing paling mulya. Nggih, anggota sing paling mulya wong kuwi adalah ati. Mulane ati kudu resik tenan. Nek cara bahasane para ulama, nggih, cara bahasane para ulama nek ati kuwi wis peteng nggih, nek ati wis peteng aja arep-arep anggota fisik iso ngamal apik. Soalnya atine wis peteng. Lah ati peteng kuwi gara-gara dosa-dosa sing kita lakoni. Cara gampangane ana kertas putih resik nggih. Sampai ana nglakoni maksiat sithik-sithik yo kaya ana tutulan ireng kertas itu. Cara gambaran para ulama kaya iku kaitane karo hati. Mulane kita menjaga hati tenanan. Ya, khatamallahu ala qulubihim. Sing kedua wa ala sam'ihim yaiku kaitane karo pendengaran. Ya, pendengaran sing ketiga kaitane karo peningal. Ya. Jadi pendengaran peningal iku kadang krungu perkara-perkara sing apik tapi ora iso manfaatno. Ya sering kali to kita sering tedawuhi khotib iki takwa sampean kudu takwa ya ngelatih ya ngelatih apa taate ditingkatno maksiate te lereni ya pancet to ya perjumatan ya wis biasa kaya ora ono apa khotbah dene khotbah kaya pantes-pantesan lah ya iku nuntun apa krungu perkara sing bener ngerti perkara sing bener tapi ora bisa manfaat. Lah aja sampe kaya ngono nggih aja sampe ngono. Mulane nek cara aku sing bener ku ya prinsip wong biyen. Guru pancen ya bener nek guru harus ditiru. Dan itu sesuai dengan prinsip para sahabat nek nyawang Kanjeng Nabi.
Nggih, mulane sering tak terangno nggih, sering tak terangno. Sayyidah Aisyah pernah garwane Kanjeng Nabi. Tapi Sayyidah Aisyah nyawang Kanjeng Nabi iku nabine Allah. Sehingga yang dikedepankan oleh Sayyidah Aisyah bukan konflik keluarga mboten. Apa yang dilakukan Rasulullah itu yang ditiru. Satu contoh di antara syariat Islam itu kan ada yang namanya poso Daud. Nggih, poso Daud ya sesuk poso, sesuke meneh boten, sesuke poso, sesuke boten. Itu kan juga berawal dari Kanjeng Nabi tanglet Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah teng dalem wonten daharan wonten sarapan boten. Boten. Ya wis akone poso. Nek ono sarapan, ya sarapan itu Kanjeng Nabi. Artinya dari perilaku Kanjeng Nabi yang seperti itu dan diriwayatkan oleh Sayyidah Aisyah akhirnya jadi syariat. Itu yang pertama. Dari hadis yang seperti itu pula menunjukkan bahwa niat poso sunnah iku ora kudu dalu. Nek poso fardu kan kudu napa? Dalu. Sampean poso Ramadan. Iku dalune biasane bar tarawih wis diajari imame. Nggih. Nawa itu sholat godin anadai nggih. Bunga-bunga soalnya wis pengen mulai pegelen ning musala nggih. Aku bunga-bunga cepet celing. Tapi nek poso sunnah mboten ora kudu dalu. Esuk mboten napa-napa. Sing penting sadurunge lingsire srengenge. Di samping kuwi ya durung sarapan. Wis sarapan lagi niat poso ya nganggur to. Dan itu berawal dari hadisnya Sayyidah Aisyah. Karena Sayyidah Aisyah nyamang Kanjeng Nabi ku nabine Allah. Utusane Allah. Lho, Kanjeng Nabi karo Abu Bakar itu kan yo konco dagang awalnya. Konco dagang awalnya. Tapi ketika Kanjeng Nabi sudah diangkat jadi nabi, ternyata Sayyidina Abu Bakar mampu menghormati itu adalah nabine Allah. Mestinya kaya ngono. Itu berarti nyawang Kanjeng Nabi bener-bener dadekno panutan. Lah saya kan enggak ya, jarane guru itu singkatannya kudu tek gugu kudu apa? Ditiru. Lah gurune nglakoni apik belas muridnya ora sing niru kok. Gurune ngarepno tiktokan, muridnya malah tiktokan dong. Lah iya, piye? Jarane guru kudu tek gugu karo apa? Ditiru. Sing bener ya pancen prinsip wong pian, jenenge guru kudu tek gugu, kudu ditiru. Mulane satu contoh, mulane sering iki Pak RT, Pak RT tau ya, mungkin dalilnya Pak RT biasa. Kanjeng Nabi ora tau mangan semongko, akhirnya ora tau daro semongko. Saya dapat Pak Adi golek ono iki ora semongko. Lha pancen ngaten. Ulama itu boten kalau mau piapa. Dadi aku yo mantep, dadi kena digawe dalil Pak RT. Kanjeng Nabi boten nate, daran semongko boten nate. Yo ulama boten kersa daran semongko. Boten atas nama mengharamkan boten. Beliau hanya punya keinginan pengen niru Kanjeng Nabi ngono. Berarti kudune pancen Kanjeng Nabi sebagai panutan, sebagai guru tenan. Sayyidina Utsman nggih ngoten. Sayyidina Utsman, Abu Hurairah ngoten. Nyawang Kanjeng Nabi, padahal Sayyidina Utsman kuwi mantune Kanjeng Nabi. Tapi nyawang Kanjeng Nabi bukan hanya mantu. Mulane nate Sayyidina Utsman kuwi ngajari ning murid-murid-muride, "Cung kene cung, tawarai. Aku iso wudu kaya wudune Kanjeng Nabi. Aku iso wudu kaya wudune napa? Kanjeng Nabi. Iki wudune pancen sing jenenge guru kudu digugulan ditiru. Nah, sing repoti zaman saiki kan gak ngono. Ya wong dadi gurune ngarepno tiktokan, dene tiktokan. Ya, gurune mulang ora dolanan HP, dene malah dolanan HP dhewe. Ya sumpah zaman akhir. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gisawatu wa lahum adzabun adzim. Ya iki kaitane karo sifat-sifate wong kafir sing banget eleke nggih. Mulane nek cara pesene di antara Sayyid Abdul bin Ali al-Haddad ojo sampai ngidolakno wong kafir. Kenapa ojo sampai ngidolakno wong kafir? Atine wong kafir itu rusak. Nggih, atine wong kafir itu rusak. Nggih. Satu contoh kaya ngene iki. Tek sifatine nggone Al-Qur'an, atine wong kafir iku atos. Atos-atose ati iku atine wong kafir. Kita itu mungkin ahli maksiat, kita ya. Orang kafir. Kita itu mungkin ahli apa? Maksiat.
Wong ku nek ahli maksiat iku nuduhno atine kan ya rada atos. Tapi mbok piye-piye nek bandingno atine sampean karo atine wong kafir, tetep atos atine wong kafir. Nggih. Lah iki wong atine atos, lha ngono kok malah mbok idolakno. Mulane biyen kuwi kaitane karo pakaian, wonten. Ana wong kafir masuk Islam, iku gara-gara nyawang pakaiane wong Islam. Pakaian wong Islam kok santun-santun, apik-apik, ora blodor-blodor, ora udo. Akhirnya piyambake masuk Islam. Gara-gara nyawang pakaiane wong Islam. Lah bareng piyambake uripe rada suwe, nyawang wong Islam ternyata berpakaian seperti pakaiane wong kafir. Mulane beliau yo kaget. Lah iya aku biyen masuk Islam ku gara-gara aku nyawang wong Islam ning nganggo pakaian sopan-sopan. Lah saiki zaman wis kuali. Wong Islam malah niru pakaiane wong kafir. Piye karo zaman ati wale. Iku diantara nggih. Dadi atine wong kafir iku ati sing atos. Sing kedua, ati sing mati atine wong kafir. Sampai bisa urip meskipun kadang-kadang wangel. Tapi tetep bisa urip. Nuduhno apa? Nuduhno nek atine sampeyan bisa urip. Ternyata sampeyan bisa mempertahankan iman sampeyan. Uang bisa mempertahankan keimanan, berusaha mempertahankan keimanan, iku nuduhno atine isih urip. Wong kafir, pokok iman, percaya wae ora. Sing ketiga, atine wong kafir kuwi tek sifate ning gone Al-Qur'an kuwi kaya kotoran. Nggih. Mulane sampai ning gone ayat Al-Qur'an disebutno innamal musyrikuuna najasun. Saat temene wong-wong musyrik ku kotor, najis. Kenapa kok najis? Soalnya ati niku wis kadung najis. Mulane mau wis tak sebutno sebagaimana keterangan Imam Ghazali bahwa ati kuwi koyo dene raja. Sedangkan anggota fisik itu adalah rakyat. Rakyat itu ya anut apa? Raja. Kecuali rakyat sing bali lho. Rakyat sing bali lho. Ku nek rakyat sampeyan. Nek anggota fisik kan gak mungkin seperti itu. Nggih. Nek atine wis rusak ya otomatis fisiknya wis rusak. Kalau ngamal taat ya uangnya. Lah sangka ayat iki nggih mulai innal ladzina kafaru sampai walahum adzabun adzim iki minangka tasliyah utawa pengareng-areng kanggo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kuwi dakwah kemudian umat kok isih kafir iku banget susah. Nggih banget susah. Lho kadang-kadang ora ono tik perhatian ora tik rungokno ora tik ngono. Itu Kanjeng Nabi banget apa? Susah. Akhirnya sing ngarep-ngarep Kanjeng Nabi pengira. Mulane wong dakwah nggih nyampekno kebenaran iku pancen kudu ana sing ngarep-ngarep. Nggih. Di antarane karena Kanjeng Nabi sing ngarep-ngarep Kanjeng Nabi pirang-pirang. Di antarane sangka ayat Al-Qur'an langsung pengiran sing ngarep-ngarep. Sampai nek dakwah nek ngandani ternyata kono kok isih apa? Ora gelem iman. Pancen innal ladzina kafaru sawaun alaihim antartahu am lam tundirhum la yu'minu. Iki minangka ngarep-ngarep karo Kanjeng Nabi. Nggih, ken ora cilik ati. Apa meneh nek kita waca besike Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan wong jujur, ora tau apa bodoh. Ucuk-ucuk diangkat dadi nabi. Kanjeng Nabi mboten persiapan. Mung nabi ora kenek terus gawe proposal daftar dadi nabi kan ora iso. Nek daftar jadi bupati, jadi presiden iso, jadi nabi ora iso daftar. Nggih. Mulane Kanjeng Nabi nggih mboten persiapan dadi nabi. Cuma nek siapno pangeran dadi nabi. Kanjeng Nabi piye mboten persiapan. Berawal dari wong sing jujur, omongane mesti dianggep. Kanjeng Nabi nek ngendika sak pengendikan rong pengendikan itu mesti apa? Dianggep. Tapi aneh ketika Kanjeng Nabi dakwah menyebarkan tentang Islam, ternyata wong bener ora percaya. Lah wingi-wingi wis percaya, saiki kok malah apa? Ora percaya. Padahal endingnya ya sekarang ini. Intinya wingi kan minangka ya pokoknya dasaran Kanjeng Nabi gede tampa. Lah bareng wis dadi nabi, wis dakwah tentang Islam malah ora ditampa. Iki Kanjeng Nabi sing ora tahu apa bodoh. Apa meneh kita-kita. Terus komentarnya Pak RT Gus Robert ngelepok. Iku biasa wae. Biasa wae. Soale segini iki sekelas napa? Kanjeng Nabi. Lah ono ulama sing nerangno diantarane yaiku tentang kafir Abu Lahab.
Kenapa Abu Lahab sing notabene adalah pamane Kanjeng Nabi kok ora iman? Abu Bakar kok malah iman? Iku ana habaib ingkang nerangake soale Abu Lahab kuwi nek nyawang Kanjeng Nabi iku nyawangi ngenyek. Nggih. Dadi Abu Lahab nek nyawang Kanjeng Nabi nyawang ngenyek. Sedangkan Abu Bakar nek nyawang Kanjeng Nabi ku nyawang sing ana unsur ngegungno Kanjeng Nabi, mulyakno Kanjeng Nabi. Mulane iku karo Kanjeng Nabi. Ojo kok karo Kanjeng Nabi. Sampeyan nyawang wong Islam liya utawa wong mukmin liya rodok setengah sinis. Nyawange rodok nyawang ngenyek. Iku wis dosa. Apa meneh nyawang Kanjeng Nabi ora hormat blas. Ibnu Umar, putrane Sayyidina Umar sing jenenge Abdullah. Nggih, Abdullah bin Umar atau terkenal dengan Ibnu Umar. Iku tahu ngomentari Hajar Aswad. Hajar Aswad itu kan watu sing mulyakno. Wong Islam anggere mara ning Mekah, pingin ngambung Hajar Aswad. itu tahu komentar kayak gini. Hajar Aswad itu bener mulya. Tapi mulyane Hajar Aswad banding mulyane wong iman wong Islam iku luwih dhuwur mulyane wong Islam. Mulane nek sampeyan iso ngurmati Hajar Aswad, mestine ya kudune iso ngurmati wong Islam. Lah yo kita yo kadang yo mbok gara-gara ora duwe ilmu, gara-gara apa aku ya ora paham. Tapi ya terus gitu nggih. Nek karo Hajar Aswad fanatike tenanan, ngidolakno tenanan, puingine ketemu tenanan, ngambung tenanan. Tapi karo wong Islam, karo wong iman, ngenyek ya tenanan gitu. Iku aja sampe, aja sampe. Mulane di antara rahasiane kenapa Abu Lahab ora iman, gara-gara nek nyawang Kanjeng Nabi ngenyek. Sedangkan Abu Bakar nek nyawang Kanjeng Nabi dalam kondisi apa? Hormat. Lah wong hormat kuwi tidak kenal dengan tempat. Juga tidak kenal dengan waktu. Semisal nisbate kaya ngene. Kanjeng Nabi cara disarekno nggone Madinah. Sampai yang mriki ya kudu hormat. Ora kudu kita hormat ning gone wong sing pancen layak dihormati lho. Layak napa? Dihormati. Ora kudu ning gone ngarepe kita. Nggih, ora kudu ning gone ngarepe kita. Yo ora kudu ning kono terbatas oleh waktu. Biyen nek Kanjeng Nabi isih urip tak hormati, saiki wis mati ya ora usah apa? Tak hormati aja sampe ngono. Nggih. Nek pancen wonge layak napa? Dihormati. Nisbate sampai ketemu habaib ya putune napa Kanjeng Nabi. Sampai pas jagongan sak majelis, kumpul sak majelis sampai iso hormat. Engko nek sampean mulai Habib ya mulai, ya sampean kudu tetep apa? Iso hormat. Lha iku ajarane Islam kaya ngono. Mulane kita iku sampai detik ini dikongkon hormati Kanjeng Nabi karena yang menghormati orang nggih atau menghormati sesuatu itu tidak kenal dengan waktu, juga tidak terbatas oleh tempat. Yes, wa'alaikum maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi